Rahayu. Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Tansah katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar rezekinipun. Amin. Namung saderengipun kula ngaturi cariyos, ingkang dereng subscribe, like, ugi share, kula aturi enggal supados channel kula menika saged ngrembaka. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Harwi Muka kanthi irah-irahan Gendruwo Nunggu Watu. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Watu sing gedene 3 kebu kuwi manggon ing tengah kedokan sawahku. Watu iki mestine sisane lahar Gunung Kelut puluhan utawa atusan taun kepungkur. Nalika sawah kuwi dak tuku, watu kuwi wis mapan ing kono. Ya wis ben kanggo tenger yen mbok menawa goleki gampang tengerane. Watu kuwi biasane dianggo papan leren yen wayah sore ngadepake srengenge mingslep. Wah, ayem banget rasane ati. Apa meneh angine semilir. Urip iki kaya ing swarga. Senajan lemahe campur wedi, sawah pinggir kali semut iki asile ya lumayan. Cocok meneh yen ditanduri palawija. Merga lemahe bisa satuntas, ora ngecemes kaya ing ledokan. Yen wayah ketiga, banyu sawah gilir kala-kala nampa gilir wayah wengi. Sinambi ngenteni banyune ngebaki kedokan, aku ajeg turon ing sanduwure watu iki. Sawijining esuk taun 2000-an, nalika aku nata banyu tanduran pari, ndadak ing cedhake watu ana cuk bakal lan merang dipepetne watu. Kanggo apa watu kok diobong-obongi? Batinku grenengan. Ge ana apane? Wong nyatane pirang-pirang taun watu kuwi ya ora ana apa-apane. Wong wis modern kok isih ana animisme. Aku ora peduli. Watara let 8 dina candhake, ana cuk bakal tumumpang watu meneh. Aku kepingin ngerti. Iki jane wong sugih golek apa? Wis kapindho iki weruhku cuk bakal lan tilas merang diobong wis rada wayu. Pakdi, nembe enten tiyang angsal nomor sip saase saking watu sawah sampean. Laporane Semprul sing lagi angon kebo ing kalen pinggir sawah. Nomor togel po piye?
pitakonku sing ora tau ngerti nomer kuwi. Nggih, criyose watu niku ditunggu gendruwo, jenenge Mbah Gombloh. Kok ngerti? Aku nyedhaki Semprul sing lungguh ing galengan. Pak Wakidin criyos, sedereke tumut nepi celake watu niku. Medale namung wanci malam Selasa kliwon. Pokok purun nyukani suguhan, pas malam niku mesti medal lan disukani nomer. Ya wis ben. Aku ora ketarik nomer togel kok, Prul. Tembungku mungkasi cerita perkara gendruwo ing watu. Ulekane olehku jagongan banjur tak enggokake perkara banyu utawa kebune Semprul sing lagi meteng. Bareng krungu yen watu kuwi ditunggu gendruwo, dadak aku saiki ora tatak lungguhan kaya biasane. Apa merga pikiranku wedi? Apa merga banjur kanggo mapan tenan? Aku ora ngerti. Nanging yen wayah awan, tak coba tak wanek-wanekake lungguh watu. Ewa semono ya ora ana apa-apa. Sasi September tahun 2019 kepungkur, sawahku dak tanduri lombok. Banyu kali wis cilik, mulane kudu gilir. Mangsa rendeng kaya isih adoh. Dilalah wayah gilir sawahku nampane bubar surup. Eling-eling banyu angel, aku kepeksa nunggoni banyu wengi kuwi uga. Perkara gendruwo Mbah Gombloh, aku ora ngeling-eling. Wengi padang rembulan tak anggap padha awan. Aku rumangsa kendel banget. Nalika tak ubengi banyu cedhak watu gedhe ana sing ngrowos liwat galengan. Tak pacul banjur tak idek-idek. Watu gedhe jelas banget. Ngrugunu ora ana apa-apane. Mula aku konsentrasi nyumpeti bolongan tikus. Mung githokku prindang-prinding. Merga eling ceritane Semprul. Aku isih nyoba nekat yen ceritane Semprul paling ngaya-wara. Rokok nglinting dhewe banjur tak dudut saka sak. Aku lungguh ing watu sinambi nunggu iline banyu ngebaki kedhokan. Rokok tak akep lambe. Nuli tanganku grayah-grayah korek. Korek gas langsung murup. Bareng awak krasa adem, sarung kotak-kotak abang tak tutupne awakku. Keluke rokok kemelun kasunaran padange rembulan. Endi suguhane? Kowe mung rokokan dhewe? Aku njomblak. Banjur tumuleh marang swara ngagor-agori gedhe. Lah dalah. Sekujur awakku anyep kabeh. Katon ana rerupan ireng ngregunuk lungguh ing dhuwur watu. Cedhak anggonku lungguh. Sekujur awakku pating prinding.
Ora genah praupane nanging katon wulune diwud-diwud. Pacul tak saut, banjur tak uncalne pundak. Iki sawahku. Kok malah kowe njaluk suguhan aku? Tembungku ngreweli. Lek kowe manggon kono, manggono. Ning tunggokno sawahku. Tembungku pungkasan iki wis klithih-klithih mulih. Aku ora wani noleh meneh. Bareng wis rada adoh karo watu, lakuku tak rikatne. Kanthi awak sing isih pating perinding, aku terus gendring mulih. Ben, tanduran kurung rampung kelepan banyu. Sing penting aku slamet. Teko omah ambekanku menggeh-menggeh. Delok kalender, wengi kuwi pancen pas malam Selasa Kliwon. Umpama ngerti malam Selasa Kliwon, gilirku tak gentekne. Ya isih sepisan iki diweruhi gendruwo. Rasane jantungku kaya potol. Jarene wong-wong aku kurang perbawa. Yen ati tatak ora bakal wedi. Nyatane atiku miris temenan. Awak mengkorok, anyep kaya es, tur ora kena diilangi. Mapan turu tansah katon-katonen. Angen-angenku isih kuwatir yen gendruwo kuwi banjur ngetutake aku mulih. Dadine sewengi anggonku turu tansah jenggiratan. Esuke aku lagi wani klithih-klithih niliki oleh kulep entuk sepiro. Yen nganti oleh kulep sawah durung tutup, angen-angenku kedadean kuwi arep tak critakne wong-wong supaya aku bisa entuk giliran banyu meneh. Lagi wae manyak galengan sawahku wis dipapak nom-noman sing lagi manggul pacul. Beh, sewengi natas melek, yah mene wis budal menyang sawah meneh. Apa ora ngantuk to Pak Di? Kandhane Naryo nalika papakan ing sawahe lagi giliran lep sawah. Aku bingung. Olehku mlayu wae sadurunge ngisap. Kok dikandhakake melek sewengi natas? Nyemoni apa piye? Ora ngrasakne lep. Iki ora nyemoni Pak Di. Naryo munggel. Sampeyan lungguh watu sinambi rokokan. Saben tak cedhaki ngalih. Bareng tak tinggal lungguh watu meneh. Sampeyan sewengi kok kaya wong bisu. Diajak ngomong mesti yen gelem jawab mung iya karo ora utawa aja. Banyu tak longi sithik wae wis kok parani. Jarimu rong rampung. Kowe njur klepat lungguh watu meneh. Rumangsaku sampeyan kok angkuh temen to Pak Di. Aku mung bisa kukur-kukur sirahku sing ora gatel. Halah mbo ya. Aku bingung ini iki. Wah iya. Awakmu ya nyawang praupanku. Ya mung blegere sampean. Pancene wengi kok. Mau bengi sunare bulan mung remeng-remeng. Rumangsaku sampean kalungan sarung kaya biasane. Saben aku arep nyedak sampean, rasane aku wedi njur githokku merinding kabeh.
Isih wengi iki aku rumangsa dadi wong jirih. Sansaya wengi wediku sansaya banget. Mulane aku banjur mutusne luwih becik mulih wae. Mengko sing diajak rembugan kuwi mung siluman sing ning mbombo sampean. Kelingan ngono kuwi aku banjur gendring mulih mergo awakku tansah pating pengkorok. Jane ndek mau bengi kuwi bener sampean apa siluman to Pakdi? Mestine awakmu bisa ngira-ngira dhewe yen kepethuk aku rasane kaya ngene. Lan yen kepethuk aku ndek mau bengi rasane kaya ngono. Jelas Pakdi. Sing mau bengi sampean apa dudu? Narya ndedes. Ya sakarepmu olehmu nganggep. Sing penting sawahku iso kelepan kabeh. Aku jumangkah ngalih. Pitakone Narya pancen angel olehku njawab. Sing penting lombokku wis kambon banyu. Mbah Gomblo, tunggokno sawahku. Ning aja njaluk suguhan. Tembungku ora klair ing lesan. Judal mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.